Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan batinan Ki Purwantara dinten Kemis Kliwon Surya kaping 28 bulan Mei taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking kalih Timotius setunggal ayat 8 dumugi 12a lan kawaca ayat 8 ingkang mekaten. Mulane aja isin nglairake paseksen bab Gusti kita sarta aja isin merga saka aku kang dadi wong hukuman merga saka panjenengane. Nanging melu nandhang sangsara kanggo Injil kalawan kakuwataning Allah. Mekaten sabda saking Gusti. Rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, ira-iran dinten menika yaiku ampun ajrih dados seksinipun Sang Kristus. Ing gesang saben dinten asring wonten tiyang pitados ingkang sejatosipun sampun wanuh kaliyan Gusti. Nanging tasih ajrih nedahaken imanipun kanthi cetha. Wonten ingkang ajrih dipun sepelekaken, ajrih dipun tolak, utawi ajrih menawi kedah kelangan katentremanipun. Awit saking menika, iman namung dipun simpen wonten ing manah, nanging dereng ketingal wonten ing tembung saha lampahing gesangipun. Liwat seratipun dhateng Timotius, Rasul Paulus maringi pangingat bilih dados pandherekipun Kristus menika boten tansah gampil. Paulus piyambak nalika nyerat serat menika ugi wonten ing pakunjaran saha nandhang sangsara. Nanging Paulus boten kraos isin utawi ingkris-sula. Kosok wangsulipun, piyambakipun malah nyemangati Timotius pados tansah kendel dados saksi tumrap Kristus. Paulus mangertos bilih kegiatan sejatos boten asalipun saking manungsa nanging saking Allah piyambak. Mila piyambakipun ngendika, sumadyo nandhang sangsara awit saking Injil kanthi kegiatan saking Allah. Tegesipun, Gusti Allah boten nate nilar umatipun piyambak. Nalika umatipun ngadepi reribet utawi tantangan amargi kapitadosanipun, Gusti tansah maringi kegiatan saha panglipur. Liwat renungan injing menika kita kaajak mriksa malih manah kita. Menapa tasih wonten raos isin utawi ajrih ngakeni Kristus wonten ing gesang kita. Kadangkala boten kanthi tembung nyingkiri Gusti, nanging lumantar sikap mendel nalika ningali lepat boten purun gesang jujur utawi ajrih dados benten kaliyan cara gesangipun donya. Dados saksi Kristus boten kedah tansah kanthi martosaken Injil wonten ing ngajeng kathah tiyang. Seksi saged kawiwitan saking perkawis ingkang prasaja. Gesang jujur, ngreksa tembung, remen mitulungi sesami, gampil ngamputeni, saha tansah setya dhateng Gusti ing tengahing reribet gesang. Lumantar gesang mekaten tiyang sanes saged nyumurupi pepadhaning Sang Kristus wonten ing gesang kita. Mugi injang menika Gusti tansah niyataken manah kita supados boten isin dados kagunganipun Gusti. Awit Kristus piyambak sampun rumiyin ngasihi saha ngluwari gesang kita. Monggo kita ndedonga. Duh Ingkang Maha Asih, kawula nyuwun supados paduka maringi kawilujengan saha kekendelan dhateng kawula. Mugi kawula boten namung kendel, namung saged kendel supados boten isin ngakeni paduka wonten ing gesang kawula. Kiwa tengen kathah tantangan saha panggoda, nanging mugi paduka tansah ngiyanaken manah kawula supados setya dados seksi paduka lumantar tembung saha lampahing gesang kawula saben dinten. Amin.